joget wong bagus kaya ngapa? Kowe pamit yayange. Oh, oh. Iki lho wonge. Oh, ah. Oh. Atan saliwung Agus. Anake sapa iki? Kok nek gedhe dadi apa? Ora moka tentang atung dadi kowe. Iya. Dah. Sekali lagi. Yan bayo dah terbang dan yak kau berat. Tapi ngastomik Mas Uncek ngastomik iki sing rada iki cempala kok ya. Aduh. Selamat malam. Malam. Lho, lah ndoke ning kene kok wis netes. Kayak nek ndok mlebu rene lha kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi Mas aku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Oh jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Agak nek mut kok ya. Kira marem tur ngemut ngono. Lah sing dimut apa? Sing dimut apa? Ndoke niku. Ndok niku. Niku ta ndok bebek niku ta. Senes ndok puyuh wonten ndok bebek. Yes pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono ki jane ibumu mbiyen nyidam apa to Mas? Nyidam gori, Pak. Gori ki nek wong kene ora ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nangka. Heeh, nangka. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Lah siji desa siji curu kan ngono. Siji wis curuh niku. Ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten, nggih. Menika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini. Kula to? Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun gek petukan Bu Rumini sik. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to? Maksude niku sing kanggo dalem kan perlu jagongan dhisik. Nggih. Engko hajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi duginipun telat. Wong randat sing tinggi lunglungan penontonmu sampean to dilunglungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kae apa bayi kok dijunjung dilunglungan di estafet wong akeh mbak iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan kian. Panggunge ngene jenengan niki kian. Lho lah nek sapa nek ora nek Walah Pak, mbok kae tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek enek. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to. Dirowok iki enek pura. Lah rumah saku ya.
Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Haja Rumini menika haul. Haul ugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini menika tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Mbah Hajah Paniem. Saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Ingkang langgeng amin. Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, lha kok malah ndongake sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, lek nggonmu listrik, lek kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih cagak Anim. Anim dia. Rumah saku ora cetha kaya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Ucek rawuh rene jam. Nggih. Nyandi to kowe kok ngalih iki nyang apa? Kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten, dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget tok. Ning kotak kono kan penonton dareng tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gah golek salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Alah lah nggih mboten. Njenengan nolake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tibake kupinge pilek lho. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur sembah nuwun le Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih. Sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamun budaya ki tetep ning kene ki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini wae, penjan iki sak orane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Loh, lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangut karsa, tut wuli handayani, kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe wayangan lho. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Alah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang wong umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude kan tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, Burumini. Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye dadak apa piye ya. Aku panggah budal.
Tak tawak-tawakne aku. Aduge mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lumayan aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani, kan ngono. Alah paling ya dipisoi. Lumayan aku. Pokok intine tetep nderek bunga mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dono rasa. Dono ki apa? Dono ki Dono Kasino Indra dudu. Dono ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki Nyeweweh ngono. paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan bakso apa piye diwehi caos ki? Piye? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho. Apa sing mok wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng Kowe arep ngewehi apa karo penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok nyaosi kok. Kuwi tak rewangi doh kono doh kene niku kula golek. Ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Aturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garangan sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya. Aku. Dadi Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta ki ngawur. Rambut geni aku lek mok kok ning ngono aku kudu kayang aku. Mboten sah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki njajal Mbak Krisnia. Nah, ini sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleke pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbana Ikeng Ibu. Bahaya. Tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Kene. Terotak. Ho. Pisanane dikeki ge pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Bayo. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ha lek tak dengne sebocah lencir-lencir cilik-cilik, ayo suwi apa? Lah ya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Mas Uncek. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton. Boyo. Ha mbok ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong lumrah jamahe wong lanang petuk wong wedok kuwi wis ginaris, ngono. Ngrayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebung letong to. Piye to? Nggih to. Sampeyan letong. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Ya paling ora rodok sangar titik. Badak, ngono rodok sangar. Badak lho. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung kerayu. Nyapa kok iso ngusapi ngene? Sampeyan ngiler. Ora. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Tak balas kok. Kok iso kene sing dibalas?
arep bales jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei, Sisiraanku to. ora cetha kok ya. Lah napa? Ya kudune janggot to kok ya. Janggut. Lah iya. Ngene Son. Lho, kene kan ra tekan to aku ya. terus. Ayo kene ae. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono. Wong ki enek raine. Kuwi rai ngono lho. Rumah kowe Krisnia langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Ya. Kudune Wis kualat. dijawil, disawang raine, prasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Ndang. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Niki Rai apa? Apa? rai lok. Dadi ora saben wong itu ndemok ngono Wis lho. ngene wis. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngono ya. Coba. Apa? Nyang apa? Mboten napa-napa. Bahasaku. Nyapa. Nah. Ndang. Jatuh. Tolong itu jatuh. Alah, Pasangkan dong, pasangkan. manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Ma. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ah, ngopo? Malah mbledosno kon. Yo asli. Mau reken rumahku jajal dirayu, jajal kaya ngapa le mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnia karo bawa seweneng kok. Dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Sejoli Heeh. kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede, kamu li. Ya cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok, ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis wis nek kirana to Mbak. Ngene apa? Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnia iki mok Iya, tukokne Mas. Sampeyan apa? tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? Heeh. Tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah witekno aku kan gotong ra kuat kari bego. Lek arep ngajak di bego dikawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Dadak gawe bego. Heeh, dibego. Terus Lah sing kok sakire kowe dibego bingung goleki lho nek ndi iki uncek nek ndi tibake dhek keplites. Keplites. Cemek. Koblekan bego cemet. Modar berarti. Mas aku. Neno kuwi oleh. Ayo. Duh wong lemu. Ayo. Lemu tur ayu, dirah lemune. Heeh. Wong ki jujur wae, apa enenge? Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan nggak mau dirayu tau maune Sebut. wanita itu. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono ngono lho. Oh, Wong iya. wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen lho. Dijunjung, Mas. Junjungen. Heeh. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayangke. Lah mosok Nyapa? kula junjung ngeten iki lho. Lho apa ya Dijunjung cukup. ngene lho Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah, ngono. Kris lek cowoblok tak sowablok. Ngono. Dijunjungi ngono lho. Bisa, junjung ngono ra apa-apa kaya ember. Ini janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye, ra penak to aku. Oh piye? Dian. Terus kowe srisik tis, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocap ulane iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodoke sedan. Lha lha sapa sing ning kono kok ya? Aku. Aku. Terus Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah yayi garwanipun kakang oh iki yang gleleng iki ya. ali ojo tiang. Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. garwanipun kakang yayi Cih, Kang Mas.
Wanita utama. Alus. Iya. Inci Kang Mas. Ngono ki bodine iki bangkeane nawon kemit, ngono ki. Iki apa ya nawon kemit sawangan to? Lho, demok lho enek ngginggiane to. Gunakno nawon kebul. Piye? Aku. Apa enek Nyapa? kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe iki. Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Heh? Lengen. Lengen to? Lah rumah tamu apa kok ya? Wah, kentolku karo kene gedhe kene. Ih. Ih. Wah. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? Ngopar neng taman. Ya delok-delok anu. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kae lho. Kecil lho, Mak. Kecil. Rumah saku. Nyang apa? Dek, Nyapa? ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ringkih. Ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Ribu Yo, dilus-lus. obat abitke. Oh, dilus-lus. Injek Kang Mas. Wah, malah. Pripun Kang Wes. Pripun? Wes. Pripun? Aku gak rangkepan risik. Masa gak rangkep? Kok malah dibuka ngono ora cetha kaya. Keri aku. Aku. Loro dikapak-kapake keri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya Ngene wong nandang asmara. Teko kene meneh to iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Lho, ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta wakku dhewe Kris aja ditabrak kaya ya kan ibarate Iya. manten temu ngonten Nggih, temu nika. manten ngoten nika lho, Mas. Kan mlaku. kan lumrahe Ini. manten temu biasane balang-balangan suruh. Nggih. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Apa-apa. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone mosok dibalang sandal. Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngonten mawon. Iki sandale anakku to. Iki sendalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sendalku dhewe. Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya, Pripun? lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Gosong ta kowe? Ora. Lah, Iki tung seng lho kaya kobong lho. enggak, dhek mek urung ngadus, dadi Mak, sang sang. seng, ora mek gosong tok seng ki. Seng. Mas aku. Weh, Nyapa? Lah kowe ngene. Ngene. ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora cetha. Ora aja dipalarke kono wis sik aku ya sing ngene to. Ayo. Siap-siap. Ben gagahan, kowe totane dadi wong lanang sing gagah. Nggih. Do dewa. Do dewa. Sawa. Ora gelut kaya. Ayo Kris, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. Welas sono mring mami. Au. Besok kapan katekan Puncak uripe bejo. jejer lan wong
ayu. Lah ki luwih ayu. Oh jejet asu. Nah. Umpama no nakoda tanpa perahu sasat darat dan Solotri. Oh. Nyidam sari as moro. Apik, iki menyilih dandang kula. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Nggih niku enten. Nggih. Ah, piye? Piye lagune piye? Anu, cek. Nangis. Aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Nggih. Piye piye? Nangis. Wis iso ora usah mok warai ngopo to kaya. Ah ngono takok nyopo kok wis-wis kaya entit to jenengan. Takok. Aku rada sak kakange titik, ngono lho. Oh, kakange Titik. Adike kan tit, kakange. Entut. Nah, ngono lho. Sing makseng wae. Jaranan Jarane jarane ci. Jaranan jaranan. Out. Jarane jarane ci. taun ana windana wong ayu. Taun ana mindonono tak enteni. Ana ngendi? Ing pucuking tresno. Sliramu. Pam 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 pam. Ya. Satu slow. Oke, Krisnya. Ana Mas Uncek Sanusi Cahayu. Cakra budaya. Oke. Kata Mas Agus juga Mas Febri, keluarga besar Bu Hajah Rumini. No. Nangis sajroning batinku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa? Aku kudu Piye? sambal karo saya. Pam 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 pam. Tak suwun rindu. Jaranan
Krisnia pinarak rumin cahayu tembange Matur, ninggal Mbak. katresnan. Ninggal katresnan. Heeh, mriki pundhutanipun kanca-kanca. Menika saking anu iki, Mas Gawer kalian Mas Tul ki saka Pare. Mas Uncek. Nggih, pripun? Dadi kapal nyoto dalem menika penjen lak mboten ijen to kala wau tindak ngriki. Boten. Karo sopir to mesine. Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa, Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran. Wis lenggah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis? Mboten kersane jumeneng kiambak, malah dikira pesinden lempoh. Lah, kowe karo kancane padha-padha kok kulone. Niku lho, apa kan jujung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung, ngoten. Nggih ning kersane jumeneng kiambak, ngoten lho. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya. Oh, kene. Kene wong ayu. Elisa harus Alonso, Mas Uncek. Hey! Jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang nguncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki joget. Aku lho gatekke segakan niku apik kok. Oh ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkekane. Ngono mesti pas. Oh, kok sing dukulena nduleki ngoten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Mergo sing tukang anu. Nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sasakisan aku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange, Mbak Yu Limbo. Lan sedaya Purwarga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa to iki? Lah kirangan. Mbok GM. Mosok nggo BM apa, Mbak? Mbok GM. Bogem mana nih? Bogem. Bogem. Mbok GM koyo ngono. Bogem. Bogem. Nah, Mbok. Nggih, Mbok. Gem. Gem. Nah. Saestu kula mriki niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Anu to? Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Dululut. Heeh. Halo. Halo, piye lek ku telepon piye? Pripun Pak Rudi? Tanggal samene selo rasa wong nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya ini lah fungsinya rakete kekedengen iki ngene iki. Kekedengen. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Apa pasugatane apa? Pecel. Heeh, pecel. Pecel pecel lho. Wah ya ditawani ka Arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, iya tewel. Udah ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nong-nongko. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Saya kira tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus, Ya, bintang film Primus si Jakarta. artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film Primus. Primus. Bojone Jan Fahira. Udah, Apa? pria mong setugel. Eh, Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iki podo digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lha kuwi mau lho, apa kuwi mau? Sempak. Sempak ku lho.
Ya beda. Lho, sitok dike wong loro ki dhek njaluk wong loro ki bejo lho kowe. Aku ra seneng aku. Rasanya Apa? nyedak-nyedak. Maksudnya sempak niku napa Cahayu? Aku senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu Kompak. together. Tugedel piye ta? semangat ngono. Iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Iso. Tapi aku sengit banget iki karo Primus iki bocah. Ora Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Hah, Kowe ukur wis kowe. lali Seneni karo kowe. aku kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Keseki karo Krisnia kowe. jenenge bolos sinten ta, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang no tak ewangi ngono. Kowe piye kaya ngono kuwi? Ayo, saksilmu Jarene dhewe. ada arep mangkat bareng. Ora Jarene Arep yak-yakan. Ayo. Terus kowe iki ya ora totalitas. Kowe mangkat mau jare arep apa? Hah. Arep nyambut gawe bareng-bareng Nah, karo iya. aku. Tapi bener. mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Heeh, seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak, Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok Kok sekolah jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi deneng aku sing wis Ora, tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe sampe dene apa ya kurang? Apa ya kurang anggonku? Kowe kok malah kaya pitik talkon to kowe Lah iki. dipenceti kene kan iso boneka kae. Niki sakit apik coba ya. masa? Piye, Yo. piye, piye? Wih, Wah nek puterane. Ya. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to? Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to? Coba diputer sekono isa-isa iki baleni nek ya. Baleni mana. Diputerne. Lah. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakean leh muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya piring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Yuk, jajal. Ya. Mas aku. Moh aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Ora Ngene. Omongno. Ayo sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi. Malu Oh, aku no. malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane gwedi bareng kok nekat. Nekat ora. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedake ngene iki ngono to nek nggon anune. Ora. Elisa ki cemburu kowe Aku ora mau kena meneng ditomong. ae. Wong lanang mintra-mintre kowe iki. Nang kaya Loh. ngono kuwi apa Ayo, kurang nangis ngono lho, iki? nangis lho. Malah guyu malahan. Nangis, guyu bisa. Aku mendino Oh, yo nangis tak masake lho awakmu. Raketangmu endok terus. Endok kok endok. Kaya kurang to, Mas. Sesuk mah aku ora lunga-lunga kene tak bedaki. Nah, Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Aku Kowe arep iki- dadekke apa? mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ora macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Rumasang mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masaku. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Heeh, nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Sapa lek arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang Aku apa? bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok ndure ketheki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus Terus anak-anak ngene iki. lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah, Mas aku. Bajeng. Wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kowe. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nang ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok malah Bolongane gede to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi?
Lah Sing dehem. ngene iki. Dehem. Watuk, Wak, watuk. Terus aku piye? Iki mripat endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak iki mangan mok kon budal sekolah to. Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sindon kok yo ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi sing mulang sapa iki? Sing mulang ke nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Pilih iki terus to. Mas aku. Senenono, Mbak, senenono. Mas aku. Aku kurang piye to? Engko lek nganti semaput piye? Ora. Mahal. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesem. Wis. Nang opo aku ki yo Ning apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni Tak ya. gondeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja engko nyubles ngono. Kok malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Ben seneng. Seneng kok seneng piye to ki? Lho, wis seje desa seje cara. Mbak Elisa kan saka asline ngendi Pak sampean kae? Seko toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Tilo-tilo, toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli, udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Kok Jalan dalane tol, wong lanang? jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya, Kowe turu wae. Bu. Kowe meneng wae tak hapusane. cilik radong ora. Cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Nah, ora lunga-lunga golek Besok sinden libur, lho. Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek Besok MBG awak dhewe ning libur. omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak njagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Mak aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Lek aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Terus? Telinganya lebar, tralinya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Mesin ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kene. Oh iya. Nah. Ya, aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan Kudu mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kene. Nah, lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyem tasik kuliah no, sampun punya putu. Kok punya putu, Bro. Nah, sapa ngerti ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Kuliah ya. Semester pira Mbak penyen? Semester kata Kata. kali welas doso. Oh, lah kowe Kali 12 dosa ki opo? Di atas 20. di atas 20. Oleh lek 11. Lah kowe? Kowe kuliah Wes ndi? kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Lah terus Aku isih paut tok. Mas aku paut angger mulai ngerenteng begini kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjleng ya. Mas Ted. aku nek mung keri-keri sing pena lho. Iya. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Pel. Oh, umuk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Kok semene penonton. sampean colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun Ben karo kowe. ngono, kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter kok. Tahu kok mbiyen iki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi dung medun langsung ambiar nyeprok. Anu mbang api ya, Mbak. Aku. Lah diaturke dulu-dulu mapane mbogem gurah Kediri. saben bengi Ayo. nyawa Siap. Kok ra tekan sih? Hah? Ra groso.
Mencolot tok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora krasa. Ora. Le melumput. Melumput. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya Wes, semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan ke. Aku. Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen Yen memajang. Yen memajang. Heeh. Sing cetha. Lah apa ngomong apa? Artikulasine. Kowe ki ora memajang. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Memajang. Mas ya kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Kono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki misle apa? jenglenge niki lho, Pak. Digenake sing misle apa? Ayo. Sing jenglenge niki. Wanu gendilenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Kono menenge kene meleset kok. Lah ya energik kok ya Mbak Elisa Lah ki iya, berarti energik. piye aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madep. Madhep Madep endi? Ono. Nah, Iya. ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh ora le kok ya ora cetha. Kembang wae weton. Pak, apa? Presiden ki napik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Iki kok ora mangap muni aku Ora mangap muni iki Tanpa mangap lho, Rumah tanpa kamu- mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. mangap kok. Lah, Lho. mangap Lambeku. lho. Omong lho Aku genah. lho. ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Uncek. Ha. Ha. Oh, lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Piye? Lah piye? Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu ta kowe wis kowe. Amit nggih Pak nggih. Amit nggih. Amit arep nendi kowe? Eh, Arep nglangkai aku apa teko kaya Mboten. Sing arep nendi Amit iki? Mboten kan kula ki mriki ajeng Heeh. jenggreng mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih ki. Seru maju pirang meter anu mencolot mungko. 10. Weh, edan, Elok. edan. 10 meter itu Elok. kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana Nang. tiba langsung moncrot ki kok rencana iki. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora to. Lah sing kesro ki pikiranmu kaya angger nyawang Nanti uncek nyawang kok kalau kono. nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora enak. nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa lanjute? Lanjute. Lanjute jenggleng Ya. kene. Pacitan. Oh teko iki. Ayo, gagahan. Put. Put. Gojreng di sana. Oh, padha cekan. Ya, oh. Piye ta iki? Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Nah. Perang-perangan kok kene iki lho. Oh.
Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye rumasamu kok? Lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur Suara gajah pangripun. iki. Suara gajahnya piye? Rumah saku. Jaran kuwi ta. Tapi nek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Lah napa Janjine to? rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye critane? Mula wau jane ke ngomah niku nggih utuh. Lah liwat tol gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan. Piye Mas janjine kepiye? Masuk-masuk, cepet-cepet. Parian aja. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini Wajah Rumini. muga selalu berkah. Amin. Oh. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok? Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe wae ya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kok ya. Ora mungkin. Parian Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus Nek aku ya lho. iki ngono ta? Iya. Ana Eh. bocah mini. mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki ngerti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Aku urung. Sik ta. Piye? Urung. Urung parian. Udah, sampean dahar apa? Dahar pecel to, Mang? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Loh, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Weh, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbah. Adahe kok kedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah wae. Kok mambu batang, mangan batang lho. Mboten. Lho, lha ning ndi ambune iki? Kayak jenengan ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biyamu. Bocah kok arep ndelokne kancane. Ana Pana- sapi. Oh iya. Aku lho tak parian. Iya, pari ana. Wong arep parian sithik Ya, lae. ana apa? Ora sida. Ora parian. Ayo. Lah ngono ngambek nesu. Aja nesunan mas aku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nyelintaki sinden-sinden. Sopo sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lho lek ayo ning aja sapi to, sapi mok gawa rene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketokmu nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek badokan to temen aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Oh, tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Pacar ae. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parian Pak, parian. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya, mau Mugi taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Amin. Nah.
Panas udan panas lengaling capek Gamelan demit. gunung Ngitan bali ngulon iki tenan apa guyon Keong mas akan til mas Keong ngono lho wis Wis kok pangkamu pamer nih to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke oleh anyang-anyangan lho kareti kene Karetono. Nek wong biyen ditaleni kene damen. engko ben gak pipis sembarang Kowe wis kebayangke sing ora-ora kuwi Modele Elisa koyo demen. wes tale Kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Najan ya. Agak joget. Puncak. Aku Nadian ben kapok. Ngeten iki kan tok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng ae. Ya wis ora apa-apa. Jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temu mbok disetrum langsung. wonten mariku Nek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Najan Nadian wadon sarta Mohon sigarane ayo yo bangun negarane ngono ya ngono. inu mane banyu caping gunung wong ayu. Zaman berjuang jereng kelingan minta openi ning saiki Oh. ana Sing rukun Ceres menang Ceres menang Loh. Dontang yo sinande-nande kepenak tenan ya Mas Uncek. Nggih kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gembrobyos ya Lho. ngene. Tolong dilapi Thomas dilapi. Lapono. Mbak, enten tisu, Mbak. Golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilet. Mboten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Lah diji kok mbok dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho, Lek. Kok ngono.
ngelapi kecete iku lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. ya ngene ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sagedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Beh. Nah, Ngelapi njaluk disyuting. Loh. Wah, ngene iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kayak gini. Heeh. Kene kon Piye? mau kon iki lambe. Lambe lu. Lambe isor grono. Aduh ya ngisor iki kon gulu. Gulu. Wae. Aja ditekek lho. Oh jadi Boten teke. eman-eman ditekek. Mas aku. Alah, kowe kok yo keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis ndek anak no gati nang karo anake. Karo cah cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkem teles. Lah teles sok cangkeme. Cangkem teles ya rasa dilapi ya. Lah piye? Kan aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Ilaku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Golek kangen karo Mbak Elisa dibukakne. Alah lah wong tisu kok. Lah wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kayak jajakan. Mah aku normal kok. Neno. Sekar bisa nyawa. Sokon iso nyawang. Ilang yo toyo pam oh gembira berdiri Ayo Mas Ucen. Jaman pejuang jor kelingan anak-anak. Kaya ngene iki lho semangate uncek iki. Elok. Nitik lek cilik senengane sapa gunung. Wah. Caping gunung. So mayung gunung. Lho, omahmu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho wae ono ya. Amah. Wes aku. Kawah adi hari-hari. Oh lah iki jenenge Adi Ari-ari, Kakang Kawah wi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lah iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Lah, Nanang iya Merem. toh, Nanang Nggih. Merem. Nah. Oke. Iku ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten niku. Mesti Mas Nanang. ana banyak seniman ulung kok ya. Penggemar ki ya. Loh, seniman itu Suwantene seniman. nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sekar bisa gunung desa. Loh, kerja. Lelo lelo.
Sik, Mbak, penjen pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah, Alah, tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus padune kan cedak. Dalang iki wenang ngatur Mas aku. kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kuwi dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Uncek kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Mas aku. Iki tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko presiden saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Ut. Oh ah. Loh. Jackson dah. Jackson. Wo. Dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cak. Lho, nek ndi uncekmu? Kuwi lah. Ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. Nesu, Elisa lungguh kene nesu. Nesu. Mbak Elisa ning kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe. Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to, Cembubur. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cembubur to kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Lu Mas aku ngakoni Dek, ngakoni. Piye to? Kowe lungguh ning kene penak apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Ha Meme. Meme napa? Meme pegabah napa meme Meme klambi? gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan Mbogem. Dek muni cangik. Cangi. Heeh, wong ayu ki mri ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik cangak, kuwale. Cangak ula apa piye? Tuh Mas aku. Nembang sing versi Malangan lho, jajal sekali tempo. Kae mumpung Pak B, tolong Mas Puji kae. Ha, jangan tindak rene. Ha, Mas Puji mumpung Kang Romo rawuh pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, kata. Nah, nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme menika. Mbak Meme iki putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah nggih. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ning sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah. Karangkates mawon. Nah, nyuwun tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat kowe kan jaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sinten-sinten mawon dikendangi niku. Lho, piye? Ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokok tepuk tangan buat Mas Puji. Tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik, kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho, Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik kowe. Kowe iso matur nuwun kali mik iki. Lah lho nek mik terus swaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Nggih, nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wongon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Oke. Digarap cara semi tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibajone kaya piye? Digrengsenge mawon. Oh, ngaten. Nggih, siap-siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos klepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Nah. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Lho, aku kudu joget lho, Cek. Lho. Lho, aku kudu ngene. Jenengan kok krungu kendang. Diselmune jenengan joget. Oh. Lho. Kereng
Dah. Boyo ilmi karang kakis ning saiki Ora. karang katis ninggal tresno aku kowe nate sumpah tresno ilang mesra saiki ono ing ngendi takokane dikonyo layane janji swara ati mung tansah ngenteni kereng katis ninggal tresno kang sejati Lolo. Terima kasih Meme Pinar Rumie. Niki sejenak awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangates gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik. Sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Puji. Terima kasih Iya. Mas Puji. Wis pokok sehat Jan. selalu lah. Luar. Beliau pengendang hebat saka Kalipari. Mbak Elisa. Tak goleke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk panjenengan. Kene mbokmu ngateka. Engko Uncek sing nyiarne. Wis pokoke Uncek kan yo sapa-sapa disiarne ta kowe. Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyarke kulane kula. Lho maksudku kok ya kene. Ini. Nganggo sepatu apa manut cah-cah? Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik. Ceko kuwi. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Loh. Pemusik arep mijet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge senenge gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip wonten nggih waranggono kalih niku? Loh, mripatmu ki sajake wis tempuk apa piye? Mirip. Lah nggih, nyawang Pak. beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Iya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Mbak Yu Ade. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kowe arep. Baleni tembungmu. Ayo arep ayak Mbok. kowe. Anu sing niki. Sing ndi? Senenono. Kowe arep ubub-ubub kowe. Niki. Eh? Kowe arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Ini Ayo. Arep tumbak dicucuki kowe. Hei, ora nek sing Ojo. ora nek sing nyurung kok Oh, ngawur lho. Ora cetok. Ora mbok surung to? Surungan. nek sing nyurung kok. Ben nyapa lek disuruh. Nyol-nyol. Gak apa-apa. Lho kok guyu to? Dek kok guyu dhewe to? Guyune kok apik ta? Baleni neh. Mah. Coba petung karo Mbak Elisa tembangin apa? Anu Siarno, Rono. Kowe ning tengah kono nyiarne, cek. Weh, jan wong kok. Iki lek golek sepatu ning ndi le? Enten kebon, Pak. Enten toko. Padha sepatu enten toko. Mas aku. Lah iki anggere dolan nggonku mriki tak anu sandale anakku mriki tak delik-delikne kok. Mulih digawa. Alah, mung sendal jepit ya. Dalang kondang laris urus sendal jepit katut to lek. Udat-udat niku lho. Sandal jepit ki anggitmu ya penting kok. Sandal jepit ambak enek sandal jepit ora enek jepite ya ora dadi sandal. Yo Siarno tembangin apa? Nduk. Anu minangkani pamundutan mau Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi to, Bos. Uncek wis tangi to iki. Kowe kaget. Jare budek nek kaget iki. Yo si Siarne cek sing apik. Baik Bapak Ibu dari berbahagia. Bapake sapa, ibuke sapa? Pripun to? Lah piye mok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Sing ngarani Kiawan ya sapa to, cek.
Iki priya bengi to kaya. Piye to Ki? Yo, Para pamirsa, ya wis tutupno. ampun. Piye kok malah ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paido malah ampun ya. Lestari dikolaborasi garap pemusik karo pengrawit didu. Heeh. Ya lah Digarap. mosok ya diduwi lho. Kaya jago mawon didu. Kabisane. Ngono. Oh. Untuk Mbak, warga masyarakat Bogem. mesake niku nembe dahar niku lho. Yang apa? Lah niku nembe dahar niku lho. Lah nyang apa ta? Lah mengke nabok lho piringe mencolot danten pripun? Lho kanca-kanca iki kulino totalitas. Angger bar dahar ngono kuwi enek tabuhan dhek goleki total tinggi ngombe. Ngono. Total ta ombe kae. Heeh. Totalitas. Yo, apa jenenge? Lestari. Lestari. Countring. Rasa tresnakan sejati Kaya ngene iki. Nut jaman kelakone ya Mas Ujak. Ora umum. Ada Mas Ardi, sedulur lanang. Cerita mau benar. Terima kasih. Wah, tetembangan apa iki mah kayenge kaya ngene iki lho Mas Uncek. Luar biasa. Nut jaman kelakon iki nek cara biyen kan jineman uler kambang to ngene iki. Boten. Cara biyen Utut manggung. Oh ya malah luwih nglangut kaya. Tapi menika tak tutup karo suarane Intan Budi Legawa kalian Genduk Mega Wigati. Ana Kusuma Wijaya, ana Taman Juruk sing pundi Cahayu? Oke. Hah? Kusuma Wijaya. Oke.